Wesora kuat ta ya aku. Ampun ngendi kok ngoten, Mbah. Wajan ngedeg-degi nek niku jenenge. Apa ya boyo ora benak mangan apa-apa ra enak karo saya pripun. Pripun nyuwun apa sakniki? Lah wau tak tukokke tongseng ya ngendikane ra enak. Ayo ra enak kok. Tukokke gule menik ya ra enak. Digaweke rujak Mbah wedok ya ora enak. Sekarang awak kaya ngono. Lah pun sakniki nyuwun apa? Wis kaya-kaya ora kuat to. Ampun ngendika ngoten to, wah jam kuwi niku deg-degan e. Pun sakniki nyuwun apa? Coba mbok menawa kena go jamu. Nggih. Aku golekno usah jaran wae. Wah, mah nek niku mbah gah kula. Kowe tresno karo Mbah Mora to kok nek dikongkon senengane semaur mangsa. Nek le tresno niku nggih tresno. Lah ning nek kon goleke yo jaran niku nggih kula napa Tegel. Ha nek go jamu cocok kowe iki kaya. Gelem mangkat ora? Nggih, pun. Wah. Senengane dikongkon wangkal rumah. Nggih. Niki gelo sak gelas kebuak niki. Coba dicipi enak ora? Dombe. Akhirnya enak yo jarang kok ngicipi yo. Ora enak wah jan. Ora enak yo jarang kok ngicipi kok ngene iki wah jan wis. Ora enak. Tapi boten enak. Wah wong sing waras wae ora enak apa menah sing lara le.